Terus Arab yo rinci Arab. Ngerti seneng gue gitu. Tahu ini ragu. Sawah ngono kuwi. Lah kuwi samar weman karo ku. Sing penting ojo terlalu nom lek isik cilik mung kuwi. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Jo Channel mau mengambil bibit kelinci yang ada di daerah dekat daerah kami, daerah masih sekitar Ponorogo. Jalan kaki menuju rumahnya. Bersama Jan Oko. Jalannya sangat menurun. Tapi sayang mobil nggak bisa sampai tempatnya. Sebelah situ rumahnya itu kelihatan gentengnya. Ini kawan-kawan sudah nyampe tempatnya. Sudah terus ikuti perjalanan kami. Ini peternak andal di daerah sekitar kami. Dulu sampai ratusan. Tapi sekarang kewalahan mencarikan rumput. Sing pundi kong sing anu niki mung. Terus lanange niku. Lanange ndek kene kok. Tak sing ajeng dipeto pakon iki. Ireng. Ireng apa? Penanak nomor kali ada tinggi. Ini jenis rek. Ini jenis kasut apa? Rek bulu karpet. Tilo harus buka. Jadi jatah ekonomis. Rasa lo lihat pakan anu pak. Dalam? Tahu sudah dipakan pet sih. Mari pet kan harganya pitung ya. Bukan kasut. Iki yang induan masih? Enggak. Induan. Leka ya. Metu. Cili-cili. Mana pun kali. Lucu-lucu kawan. Nah ini belikun. Wah super jumbo ini. Punya mas kecu kalah ini. Ini anakan ini. Iki sih dorong mas ini. Iku anu dorong mas tapi wis kawin. Kawin tanggal. Gitu sate. Iya oleh mesakne nek Pak Wi. Do wau ki kan mesakne. Iki ngincer lokal. Tapi api. Sing kan tak pilih to Mas, rek sing kan biasanya nek wong ngeteri to, tor kuwi tak pilih sing sajane anu ngono. Nek iki blikon lanang ya. Wedok kuwi. Kuwi blikon kuwi gedhi Mas. Bapak 6 kilo dhek. Tak jol ke wedhus. Terus iki wis doro apa sing anu? Doro Mas. Ya sekitar umum pria ya. Iki lho Pak Windo. Jenengan foto niki lho. Iki aja sik Mas. Bikonku. Biar aku bikon tok. Keturunane sing gone Mas Budi e. Lah ya tunggale kae. Kae urip loro. Budi to? Berarti sak ngono. Kae aku anakane nembe loro. Wis manak no Mas? Manak. Anake pitu iki semana. Kae saiki sepira-pira anake? Yo wis sak ndure ku sing anto vlog kuwi to Mas. Sing sing Budi Info Channel. Omahe ngendi? Ganjur ibut gembeng. Ora kabar-kabar aku entek brigon kurang. Wong wis sing pejantani ya wis. Brigonku tak enteni dhek ben kae. Telo nggon kula ora duwe telo enak. Telo sembarang. Telo enak iki. Ana tembakan sing duwe. Dek khusus sawan ngono lho kok telone. Esuk namung ngantelone. Mawan. Nih. Dek ora kesuk kan.
Nah ini pesantrennya. Memang enggak makan bisa. Berikutnya orang putih. Sampai ratusan cuma enggak kuat ngupain. Ini kan kondisinya tandanya sudah modern. Ini lokal. Lokal. Dah pakane janyel suket, Mas ya. Ngerti lah, Mas. Mboten maksudnya ora dipilih-pilih ni sing ora, pokoke pedes arep yo rinci arep. Kuncine. Oh. Ternyata godhong telo kuwi lek sing apik malah seneng godhong telo. Wis suket seneng kowe tau ora sawah ngono kuwi. Lah kuwi samar weman karo aku. Sing penting ngejo terlalu nom lek sik cilik mungkur kuwi. Kadang lek nom banget kan lek. Iki trek iki. 4 kilo sih. Wes jarang. Ini kan tahu. Ini kok balon gede deh. Wah, setelah HP ini jernih itu nih dan semuanya. Mas. Warnanya mana kan cuma lah sambil oke. Iki semana ini? Anak kan? Rongke itu. Anak umur rolas dino lah mas. Tanggal 31 mana eh? Kandangnya modern. Karo tikus aku ge, mulane tuku kandang iki. Anakan sing dipangan. Heeh. Anakan. Mulane nanggon ku bedheke tak rapetian ku. Nggih anggere sak menten nggih mun aku. Nah aku tak anu Mas, tak hubungi plastik. Iki iso mlebu lho. Ten lawange iki rada kendut Mas iki. Kira-kira iki mung lawang. Yo kira metu kene iki lho. Mbek-mbek iki 8 7 iki karek 5. Iya. Engko dipan babone. Ora ning critane babone mangan anake ora ning ya. Wong-wong iki asine ya salah. Bali ya dipangan tikus ge ora ro. Ya ngombe. Teh nek iku malah ora tak kei anu. Lek usum tikus. Ya nelak. Tapi pakane sentrong lek ngono Mas. Ya jane ya tapi lek oke-oke kurang apik. Ya sentrong ya ukur lah lek sentrong ngono kuwi pakane. Ya iki ora apa bos. Ini iki kondara. Malah jiarang suket kuwi. Koe direkomendasikan nek iki. Yang wong-wong kuwi san. Legetan to. Nggih, anu wis khusus legetan karo dhuwur. Legetan sentrong tanggo campuran karo jegrak anu kae. Ya ngono kae. Tumbar sinten? Ini kan raneng. Lek kono sik akeh, Mas. Iki kawin tanggal 1. Doro nyel-nyel. Pirang dino to? Petenge iki. Wis mung sasi to, Pak. Sasi melahirkan. 21 sampai 32 hari. Normal nggih sasi. Engko Pak Winto mesti njak. Lah sing ngempeng. Iki sing ngempeng, Pak. Urung kowe urung oleh di anu Mas. Urung oleh di pitak. 10 dino kas ngono ora apa-apa lek. Wis mesakne. Iso, tapi lek wong sing wong awam yo kaya mati ini paling ora yo kudune rong sasi ale. Mitat yo. Wong awam sing lek wong padha-padha sing arep di anu pundi ta? Awi ndo ta mangkon. Iki nang niki, Pak. Lek sak tok regane. Niki kali. Niku niki ngenten turunan iki. Nek sing putih ki ora didol, Mas. Niki anu, Mas. Anyar iki celak tak bibit. Haikul. Haikul. Wah, tak kira blikon. Po poli, Pak Windo. Ini kurang apa, lho? Poli. Poli. Jenis haikul. Iya, iki haikul ini. Jantan iki.
iki wis meteng sinange. Nek kuwi sinangane cool. MZ sing kuwi. MZ NZ New Zealand. Sih kuwi gede ya. Ayo ha ikul kae. Jumbo. Bokonge kan apik to. Mungkin daging bokonge apik. Kayak walus kulite. Iya, ulune halus, rata. Tak sing sitok kuwi ada no pada telol. Nggih, lek kadang lek dong anu nggih sok jagung. Ngoten, Pak. Jenis kelinci haikul. Mboten jagung anu lho. Kayak kula kum. Jagung garing. Iki klem sing dawa kae, Pak. Ora nemen. Ya sakmono kuwi paling ya kurang di, kurang titik. Iki kuwi 112. Lukalan doro. Tapi iki pulangnya kalau kayak dengan zaman biar ternak kelinci. Jadi ini kan kok ada pakan kan itu. Nah, ini kok jadi orang ngergeti lucu-lucu, besar-besar ngerek jantannya. Ini kan kan gue lucu dia ada ngumpi deh, ngumpi ini ngumpinya ini tingkat ya. Kayak cuo ini dengan kono kaya ya. Bangga lu wantan cuo ini gini gimana? Batu pikul. Batu pikul lu pengen pakan tenang lho pak. Gua ten bakul ngenean. Bakul. Wah lah betul mesti. Ini gua wantan. Betul mesti pak. Niku. Yang mantan yang teneng bangga lek betul ngoten neng anu. Koripan dalemi kakangnya mas Niko. Lu sing etan iki udu mas. Kosong mas. Kandange ngoten iki. Sing kandang manual. Niku ke lek anyar 300 pinten ngoten. Sing sak menten iki lek ge ora iso buntet tetep pakanane mboten pel. Levele tebo buntet tetep. Dere iki nek sing ngomong pakanane malah anu iki. Kasut mboten anu. Kasut. Ya enten sing kasut anake di. Sing anu carane iku nulis contohnya. Nah, asline nggih pelet iki. Komandis ini. Tendanggal di kuat. Templates nggih wonten. RRP, RRP. Ini tendalong. Ini kita ulungi tendanggalan. Kan rotok beda nih. Nah, kita ben mutul kowe juga kowe kan. Lah golek apa sih? Oh, mutul. Ya udah kawan-kawan, tetap ikuti perjalanan Joyo Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.